Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngaten iki. Kula nek ngrasake lakon kula bingung. Lho. Kowe kok terus nangis iki apa? Lha nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lelakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lelakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kuwi to? Nggih. Lha ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi Parangkusuma? Lah kowe le sesire kok nang kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kuwalik. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, kira-kira tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah loro. Jiyes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude ngono lho. Mlumpat. Ha nggih. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tutke mlayu. Mau ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu ngalor tutke mlayu. Mau ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak karo Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngoten iki. Lau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Kula ditulungi, nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki wae katentreman iki. Kowe aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo
Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sopo kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sagu ora? Ah, gitu. Sagu ora? Ah krungu wis diwangsuli kok saguh ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong ming singsot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep topo broto arep semedi. Oh lah rak ngaten ayo. Kowe minggat sik kono. Ayo meteng niku ora iso dijongo niku matus wonten kok ya. Dian. Kowe iki mangan apa ya, Petruk? Ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kijal wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kantong bolong. Petro kok sik to? Kok kumo lancang kowe. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gal. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilaka. Petruk edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petruk saka pedhel. Lho wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya? Nggih. Aja bali nang omahe Petruk. Mboten. Awak antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, ngene ketok kemrene nang omah kok gake petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir.
Kadir aku sok aneh-aneh, ora aneh-aneh, gelem slamet ora, gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mak ora? Ngertos ki Lurah. Wih, wah muri mampir ditono. Siar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Iya, ngestokaken dawuh sinuwun. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crita karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane eneng apa coba? Aku kira gagas kulawarga. Ora, gagas kowe ya ora. Gagas anakku lengkung ya ora, malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe iki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejaning wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik, ing atase aku ki ming Panakawan, aku ki ming kawula, duk nalika semana nampa triman. Saka negara Ndarawati, dilala kok ya dijodokke. Purandawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh. Dek jaman bar dadi manten kae, wah, gedheke do jebol. Dibolongi tangga Teparo Ardawara piye polahe Petruk. Ning ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa ki Lurah? Dek malam Selasa kliwon ki aku ora turu ngomah to. Inggih mboten. Lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parangkusuma. Aku turu nang Gir Segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin tapa brata. Lah kok makler. Ora nganti dela nggonku kelekaran ning pinggir segara angine sembribit kok makler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi. Jroning ngimpen kuwi aku weruh apa jenenge omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ngendi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning ngimpen ki kok sik keli ning aku. Kowe karo lengkung ki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Inggih. Apa widang? Inggih. Nggon nentremke atiku. Wit saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe, tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake, impen iki nek impen banjir iki elek. Luwih-luwih nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalodhangan iki aku njaluk pamit ya Prantawati karo kowe lengkung. Wong ki arep parane nek ndine to. Tur Petruk ki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam padang. Aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petruk. Ya Telengkung. Inggih, Bapak. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku, sing nganti gondol nyawane Petruk, aku tak pamitan karo kowe. Lha mbok sampun ngendika mekaten.
menjenengan tansih meger-meger kados mekaten. Sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dipadakan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut kersaning Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek wancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing nang alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung wonten maring dawuh Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak arep men Yamaha 75. Ning open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapak. Nek ditinggal wong tuwa ki sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa, mongko nalika uripe kepama wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus sawah Tegale bapakne do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, mboten saged gesang menawi mboten kaliyan jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah bapa. Wis ta, rasa tok tangisi. Wrontowati wonten paring dawuh. Usapen waspamu. Usapen tumetesing lohmu. Sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lumpute jaluk ngapura ya. Wrontowati. Ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat, legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa ning dumadi karo uripku, jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene karo kowe ya Wrontowati iso nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Kula mboten badhe rabi malih kangge ngetingalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petra. Aku dadi moh mati. Nek kowe omong kaya ngono kuwi gedhe tresnamu karo aku. Nggih Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya mati. Tenan lho. Gareng. Datang po karya sangkang rinemekan Gusti kelong reno sak sekarnya sampun nilar dhateng kula. Ha iki lek kene iki sing warai keserat-serat. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya Wrontowati. Kowe mau kramas ora to?
Inggih Ki Lurah. Ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa Ki Lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula. Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek ngomong kaya ngono terus goreh rongeh karo atine Petro. Tak anggap aku ki mung urip ki butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lowo piye? Wis mari ngaturaken panjenengan menika kados mekaten. Rama, kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama. Menika namung impen kemawon Kanjeng Rama. Sampun ngantos seda. Ya saiki ngene wae. Upama aku dipesthekke mati lantaran Rasmita impen mau tak lakonane. Ning ngene, nek patine Petruk iki pati sing apik, aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijongkol dening wong liya. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga, saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paribasami Balwacana praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni karya kagiat kula Petruk kanthong bolong wau. Panalingan lumacaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda mboten mangling Penemban Durna ingkang rawuh. Ya Petruk, aku sing prapta ning papan kene. Iki omahmu Petruk? Nggih. Oh ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat iki ponokan iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene, Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparengi pripun? Oh, ngene ya Petruk. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk Petruk. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat-syaratane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya.
Sarat-saranane napa? Sarat-sarane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya Petruk. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten merban? Kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Ora tak nang papan kene iki wigati bakal bondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbo karo dawing-dawing kang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waliya Nirmala Temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan negara Ngastina para kan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nerajang Kurawa. Rasa. Engko bagus milang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho aku ki ngerti kondange piye. Lakon apa-apa ki Petruk ki nek metu sore Glotra Kurawa, tur dorong tau menang karo Petruk. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe isih enom isih ombo jangkamu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel nang jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wo caira nyeni blas. Didi Kempit, Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut rasa. Pokoke kowe kari nyanyi Bapak. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nuwun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun prisa karo sampeyan. Nek pancen Petruk kudu dadi syarat srana tumbale negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake kok jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki men ngerti-ngerti swara ana Durna, ngilahing. Awigna natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa wali Nirmala Temajati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Pleper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng, nabrak seng dewane. Oh, gitu. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngendi. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jaga riyin. Upamane kula menika manuk mangoyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhone ora bakal wedi. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dening pangreng Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani jaya kawijayan. Kelakon dadi bantane negara itu gajul rai.
ngomong karo sampeyan to. Nek ngomong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ra melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu adi sapate harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarmo. Kartomarmo, nuwun paring jauh. Petruk dicekel, bondo tangane krincung sikile bagi panjenengan. Ora iso nyekel Petruk. Gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sedika ngistaken dawuh, mangkat li niki Paman Sengkuni. Petruk ora manut. Bapak kuwi. Petra berguguk utawa waton ra gelem diboyo nang negara Ngastina. Malah
Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petruk kantong bolong. Kowe ora iso nyekel Petruk. Ora jumbo kono sago karo Begawan Durna. Oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susuhe nanging tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kayane ora jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis semingkira. Wah, Petro, aku sing teka. Petro rasa dadi kabari kowe teka. Jlek langsung kok seret Petro. Lah bondo ana bare tata. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Ha Selasa esuk wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tampa. Enten apa? Wis sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Monggo kula bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpegi karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen tok anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak estokake. Mula aku kudu mentala mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura. Kayar kaya Ndara Sencaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundhat-mundhat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walasane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa ku apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh karo bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok jane iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tak sendikani. Werkudara kae pateni terus tak sendikani. Apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki kaya ngono, Petro ki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Apa sampeyan niku rumangsa sampeyan sing ngekaki ilmu kabeh Durna? Heeh.
Sing kei kabeh ngono. Sampeyan ngerti mboten? Sing ngekei ngelmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning ndi papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora ndemleng iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso iki, Den. Arep sampean mun tegel kali kula temo nek mang bondo. Kula emo nek dibondo. Ora gelem Pak Bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun sakniki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajal yo. Wah, edan ora edan, serius iki. Arep awake gedhe kowe, ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe kae nek men glombior apa? Apa arep didratke ngono ya ra iso. Cilik iki nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Wah, aduh. Aduh edan. Antara Werkudara ning kowe tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat but, lompat kono. Wah, ana. Aduh. Ada siapa. Sare. Iki rak Petro to. Pandang tekan kono yo. Petro. Pono kawan. Sampeyan lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu kula niku Petro iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kuwi. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Ah, malah kepasang Yogya katuju ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis ki ngopo? Lho nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit aku nek ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kok kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kowe to? Nggih. Lha ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi? Parangkusuma. Lah kowe le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kualik.
kaya aja edan kaya ngene iki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Hah, bareng niku. Ha kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo ngestina ke taman pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah, Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartomarma kalah kali. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa ditraksi mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Ha sampean le dolan kurang adoh sampeyan. Terus jlek. Apa kuwi? Mangkir yen to. Aku senengane nek ngono aku wegah lho, senengane aku negati ngono emoh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Ha sampean ngerti ta? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Mbok rada kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampean ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ki ora anuk nesu, ngono senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Begawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Nonton niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Nggih, Werkudara niku Petruk. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep wis kok nesu kaya Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, ya kula tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Jiyes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke niku maksude ngono lho. Mlumpat. Ha nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu ngalor tutke mlayu. Mlayu ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor, nggih. Ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omongane kula niku doyak Ndara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak dislatak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndarawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinuwun Ndarawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngoten iki. Rau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Kula ditulungi, nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa
seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki wae katentreman iki. Kowe aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ah krungu ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong ming singsot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto arep semedi. Oh lah rak ngaten ayo. Kowe minggat sik kono. Ha wong weteng niku ora iso dijongo niku matus wonten kok ya. Edian. Kowe iki mangan apa ya, Petruk? Wah, ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ijal wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kantong bolong. Petro kok sik to? Kok kumo lancang. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe ngopo? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samono persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gah.
Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilaka. Petro edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka Pedhel. Lho wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Oh, antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, ngene ketok kemrene nang omah kok gake petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora, gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos ki Lurah. Hei, wah ngene mampir ditono. Siar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manuta. Oh iya, ngestokaken dawuh sinuwun. Kersane Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Nyun ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok njur langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gawa ning Ngastina aja kumbi aja selap. Pun derek mati urip derek sampeyan kula pokoke.